Rahora to film. We okay. Kak munggah. Munggah. Munggah, Mas. Nyong ora uman watune ya.
Lalu sing ngarep sarpe ya tekan irungan sih. Ana ora ngene wis. Kamu nek sing mudun. Mudun bae. Mudun kok ngapa? Wis mulai terang ge ya. Wis langsung. Lengkang. Abang dhewe. Ndi sing marem maning? Ndi? Kowe krikile rono apa ora kowe? Te pegue pu. Se kibet tu te ya. Ya pokaro tu. Ngenteni bukan pak siji maning lho. Prikeme. Nyata serong polo. Surai ngokas. Surai ngokas. Itu bestom. Artis kabeh. Iya, durek elek ya. Kene. Wah, iki bayang ora sok. Ya kene durek elek challenge. Kene nek elek kabeh iki. Elek. Kene sing ganteng BPD ngono ta. Dinas challenge kok durek kok dinas wis.
kuburan dene apa terima yo iki sakarane kok bisa sik jaga imek lah sakarane lah ngono nek viral kan ate ki apa nek viral nek liwat ajak salaman ajak salaman ajak foto sing obat ngarep jadi gaya cek lain. Ya orang nana sengkas ya nya nek gak apa. Ki nya apa? Eh pas. Ya kok dia ana. Kok dia. Mana kok dia di zona produksi? Ana. Ya ketemu itu. Hilang. Sorodi. Ya ini harta karun kita. Harta karun kita 150.000. 200.000. 250. Rokoknya refill. Ah iklan nek rokok usah. Tangan puluh lima, oh, serong puluh dan bok mati. Tau sih? Si, bok satu sering apa ya? Bilang nggak? Tau sih, gue di petong puluh serong puluh dan bok mati. Lima ngewu dok. Siro lu papa mati. Marco ya di meter loh. Kelimangnya Bu. Lah enggak apa. Kan ini piye dengen? Enggak ada. Ini udah ana. Ya benar malah. Ini mau gua bakar. Masuk sini nang kali. Dulu.
Thank you.